Kurang lho Dek. Kurang kok. Kurang seru lho. Wireless sing paham e. Paham apa ora? Ya, terima kasih. Wes aja dimemek kaya bapakmu, wes. Wes lho. Iki jempol wes. Wes go. Ora kek nyanyi. Nang ruang editingan udah pian ngomong. Wes ngene. Nulat dalaku direkam lho. Iki direkam to, Bos? Direkam. Oh iya. Ya. Mbak, gironge sing penak dadi aku beres. Direkam. Mas Doni gironge kok blero, aku ya mesti melu blero. Terus lanjut. Blero. Wong aku ngek. Suara sore Sepati hamba mergo tegane rapat di pas mapan karo swara gamelan ya ketemu aja kaya kenangan tegane sing gelem kaya hari iki iki selaudan iki dan ya Top